Jam siji bengi numis turu leni hari kula Alhamdulillah. pikiran boyeng aduh angin di waturi. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur rekanda juring. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning Tabir Misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien. Kanggo kandahan dinakien ana cerita sing Kang Heru ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Jatibarang, Indramayu. Kang Heru ki pengen nyeritakaken pengalamane ning tahun 2000. Waktu kuwen yayune Kang Heru arane ki Yu Fitri dau entas nikah karo Kang Budi. Nikah ki durung suwe dau oli 3 minggu kajaja. Hitungane ya nikah 3 minggu mah masih pengantin anyar ya. Nah Yu Fitri ki niburi Kang Budi karena memang Kang Budi ki alhamdulillah sedurunge nikah karo Yu Fitri gak bisa gawe umah dewek. Dadi ki umah ki orang niburi mertua ora apa. Yu Fitri ki ya bener-bener mengumeh Kang Budi lah diboyong monokaken. Nah 3 minggu jora ya kadang-kadang ya dolan tamtune ga Yu Fitri ki ya seminggu sepisan seminggu pindo ki pasti dolan mengumah karena ora adora apa aja mung tangga desa. Masih tangga desa ka ora terlalu adoh ora apa. Nah ning salah sawijining bengi sewise Yu Fitri nikah oleh 3 minggu kien ki emboke Kang Heru ki kebiasaannya lah mau bengi kan ya tangi terus ya sembayang bengi apa jemboke ki pragat sembayang bengi ki ngerungu anak kerincing suara neng beca aja. Jadi beca kan ning bagian sore kan kayak anak apa ya kerincingnya kan muni kerincing wesi kah kayaknya ku anak beca ning ngarep omah siapa aja ya jagat bengi kayang kenen penasaran je mboke Kang Heru ya mengruang tamu ngintip sing ordeng rupanya ku bener aja ana beca ning kono ku ana sing medal ana sing numpak dadi sing numpak beca ki dudu wong sejen Yu Fitri ya. Bengi-bengi Yu Fitri jam-jam 12:30 dewekan bae ya mung karo tukang becane ka wong loroan berarti ya maksudnya dewekan ki langka lakine kah dewekan bae je monokaken ya mboke Kang Herune kaget jora Fitri je jadi kan nangekaken lakine jenenge kaken bapane Kang Heru, Kang Fitri balik dewekan bae aja. Ya bapane Kang Heru ya meluan kaget, Kang Heru ditangekaken, "Ru, iya je mak je. Iya Yunira balik je Ru dewekan bae numpak beca." "Ah, ya yu balik jora." Ngingok ke jam Kang Heru ku jam 12:30. "Mak tengah wengi ku." "Iya je, ya cak ayu dingok." Jadi ki ya pada mengjaba lawang dibuka, ya bener aja. Yu Fitri ki lagi mudun sing beca, terus ki becanya ki dibayar. Nah sebisa dibayar ya tukang becane ya puter balik jora terus ya miang ninggalakan Yu Fitri ki lunga marani meng umah sing latar ki ndase ki ndeluk bae aja kaya wong lemes kah kaya wong ora semangat kaya akeh sing dipikiri ndeluk reak kleok awake ki ya oyeg kan sampai akhirnya ku ya monokaken ya pikirannya Kang Heru ya arane apa ya pengantin anyar terus balik dewekan bae tengah wengi kayaknya mah ya entas terjadi sesuatu aja kiki tukaran busi prewen ya orang mungkin singarane pengantin anyar mah mendi ki ya masih wong loroan jora pikirnya Kang Heru ki apa ga Yu Fitri ki dewekan bae jora nah teka monokaken ku ya Yu Fitri ki salim ning emboke ning bapane salim ya ning Kang Heru ya nakoni ro jora iya Jayu, aku baliknya tengah wengi Jayu. Iya, ya mung semua orang ngomong iya. Nah, terus ki ya Yu Fitrine mancing jero omah, sing telune ki pada niburi jaja. Mboke bapane karo Kang Heru ki pada niburi-ninggurine Yu Fitri ka lawange diileb krep. Nah, dodok Yu Fitrine ki ning ruang tengah ki. Jereg dodok jora. Nah, terus kayang konon kan ya ditakoni kenang mboke Pit nang apa sih Ra bengi-bengi balik dewekan bae orang nang apa-apa aja mak orang nang apa-apa aja iya wong kita pengen balik aja blawet aja mak
Ya awe jenok mungkin kan umae Fitri jarpan balik tengah bengi arpan balik subuh gaya ya mungkin umae Fitri jasa apa sih ngarep belawe jor jare mboke ki mboke Kang Heru gak ketenger jare Kang Heru ki ngomong ki watir salah watir nyinggung sesuatu kayaknya mah kondisinya Yu Fitri bae ya radakan sejen lamona biasane normale Yu Fitri ki ya jare Kang Heru ki uangnya ki rame uangnya ki heboh kah ya teka ki pastinya go ro lagi apa ro tangi ro ya aja turu bae mantakan ora payu rabi kayak konon jawongnya ki rame kin mah Yu Fitri ki ya di semau apa ditakoni ya semau rasa kecap rong kecap bae di pet pentingnya bae kan jadi kan rada kan aneh nah jare Yu Fitri nek mak kitane istirahat dikit ya iya jenok ya jadi ki ya Yu Fitri kita tangi marane mung kamarane dheweke ya kamaran cake dheweke kan masih durung ana sing genai ning kono ku ning ruang tengah kun lawange dilongokaken lampu kamare dicetek murup nah Yu Fitri ki dodok ning kasur ning peturon mung bega orang ngedeng ora apa aja mung dodok bae ka jergenek be dodok kayang konon pandangan matane ki ya kosong kayaknya ki kayak sing dilamunaken ka meneng be ya Kang Heru koro emboke terus ya bapaknya Kang Heru ga ndelengaken Yu Fitri sing lagi dodok kayang konon ki ya embu pikirannya kan pada dewek-dewek jor ari Kang Heru mah mikir ki ya yuk nang apa aja ya nang kayang konon ku nang apa ya yuk nglangut bae aneh temen je bisanya kayang konon kudure apa aja arpan takon ya watir salah terus ya bapaknya Kang Heru ki seolah-olah ki ya ngupai kode kan Kang Heru takon anak jor ya Kang Heru takon apa aja pak ya wis mangan ta durung kayang konon takon anak jor lah mau aja bapak baik jor jadi ki Kang Heru mah karo bapaknya ki ya pakon-akon ka sampai akhirnya kini ngarep ki ana suarane motor ya motor ki kenal Kang Heru ki motore Kang Budi jekin mah waya diingok menjabar rupanya ku bener Kang Budi lawangnya dibuka kenang Kang Heru terus ya kenang emboke ari bapaknya mah masih ning kono masih ning ruang tengah ndelengaken Yu Fitri sih Kang Budi taka monokaken ro durung turu jeru durung je Kang je nu mak jora nah langsung salim ning boke Kang Heru Kang Budine ke punten je mak ari Fitri menekaken ta beli iya je put je Fitri menekaken je oh ning kene je iya alhamdulillah jor jare Kang Budine ke alhamdulillah iya jetak glati-glati genang reang kia embu mendikaken ya mau nang apa sih je bud Fitrina sampai kayang konon embu je mak nang apa sih ya bokat lagi sore nen tas tukaran ta prewen ora je mah wong lagi sore ora tukaran ora apa ora epe ya wis je manjing hari kayang konon mika Fitrine ana ning kameran jor nah monokaken ya Kang Budine kan layak ning arep lawang kamerane Yu Fitri sementara Yu Fitrine kan masih dodok ning kono ku ning dhuwur kasur ki masih dodok jentul bae kenang Kang Budine kan ditakoni nok Fitri ya Yu Fitrine kan nyelinguk mengkang Budi iya aja Kang ya semua orang kayang konon ya nok ora apa-apa aja nok ya ora apa-apa ya Kang Budine kan ndelengaken mengkang Heru ya mboke Kang Heru meng bapane kayaknya ki Kang Budine ki takon ki bocah ki nang apa kayak konon kayaknya malah mana bisa ngomong ka mung bega karena suasananya waktu kun tegang jadi ki ya Kang Heru gak mung ya apa ya mung narik anu bae ki batuknya ki dikerenyitaken ka ki nang apa jeneng ati ki terus kita kon maning nok bener ora apa-apa iya je ang jora nah Kang Heru ki ya marani mung bapane ning kono ku ya ngomong karo bapane Yu Fitri Pak je reang ki terus terang bae je Pak orang ngerti bapak ngerti tak beli je penang apa Fitri ya mbu jeru emangnya nang apa maunya ku dadi maunya ku reang kan turu je karo Fitri ya Fitri niringane reang waya reang tangi turu Fitrine ku langka je Pak langka je iya reang dating-dati seisine uma bokot meng kamar mandi mengendi tak glati-glati langka sampai reang metu tak kingok sendale langka wakin mah ado ki sendale langka jare sing deleng mau ku ya numpak beca ngidulaken ya yang ngidulaken ya pikirane reang ki ya menakaken mengumakien mengkonon jempulane gareang ku ya tak susul menakena bengi-bengi ku nah terus ki ditakoni maning kenang Kang Heru kenang Kang Budine ki ning Yu Fitri ki
Nok Fitri ya. Ora semau apa-apa. Nok arepan turu ning kene aja. Ning omahe emak ya. Angguk-angguk ya. Angguk-angguk ndase ki. Oh ya wis tak baturi kenang aang je ya. Angguk-angguk maning. Ya wis turu je Nok ya. Nantas kayang kono ya wis ngedeng je. Yu Fitri ki nurut kang ngedeng. Kang Budine ya turun ning ngiringane Yu Fitri. Je lawange diilep je ora kereb. Sementara Kang Heru karo bapane waktu kun ku ya masih melek ning ruang tengah ki. Masih ngerongokaken kang nginggeng ki apa sih ngarep terjadi ning jero kameran kun ki. Apakah arepan tukaran, tarepan prewen. Tadi ki nginggeng kupinge Kang Heru ki karo udud ya masih ngerongokna ning kameran kun ya sepi aja. Langka suara apa-apa, lampu wis dipateni cetak. Nah, lagi sepi-sepi kayang konon, bapane Kang Herune kan ya wis jeruk bapane harapan turu. Ya los ya Pak je. Rek mangko delat maning das masih blenger je. Gara-gara lagi enak-enak turu ditangekaken kenang emak. Ya wis cekone aja bengi-bengi, aja bengi-bengi apane wong wis esuk jar Kang Herune ki. Iya ya wis bapane turu je ya Ru. Iya. Nah, bapane ki turu korong boke ning kameran. Kang Heru ki dewekan ning ruang tengah. Udud je orang korong rongokaken ning kamerane Yu Fitri. Kaget Kang Heru ki. Kaget ki nang apa? Gara-gara Yu Fitri ki nembang, mung bega nembangnya ki ya nyinden jaja. Ari nembang ya biasa mah ya memang ilok Yu Fitri ki senajan ora hobi nembang gak kayaknya kan ilok nembang. Mung bega mah nyinden. Nyinden kan ya Yu Fitri pertama ora seneng ning wayang, ora seneng ning apa nang apal ki nyinden ya ora suwe ora apa jaja. Kayaknya mah ana 2 menit mbusi 3 menit sampai akhirnya ki ya wis sepi. Kang Heru ki langsung merinding sewis yang ngrungu yayune nyinden ki dari Kang Heru gak mancing jero kameran. Nah tas kuwen ya Kang Heru dipaksakaken turu. Akhirnya ki turu tangi maning ki esuk jajan. Mangga sepe izin minum kopi dikit. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah. Lanjut maning mengceritane Kang Heru. Esuk kan Kang Heru tangi ditangekaken kenang boke kon sarapan. Bro, sarapan dikit cekone tangine buru-buru ira mangkat kerjane. Iya jema jora. Kang Heru tangi ora suwe ki yayune ki karo Kang Budi ki melu tangi je maning metu sing kameran ki. Yayune ki heboh, dadi ki balik maning apa ya karakter asline ka wonge ki rame. Ma ya, Ru. Apa gak kita ning kene aja. Kin lagi apa-apaan je kita ning kene. Bawa rasa kita ku lagi bengi kita ku ya turu ning kameran je nang apa tangi turu kita besana ning omah kiyen jora. Tadi gigil konon pengakuannya Yayune ki dheweke ora kerasa mono kenaku. Apaan sih Jayu wong Yayu kan menekaken numpak beca jora bayar apa ning beca. Masa iya Jeru iya berarti Yayu lagi bengi minggat ya. Ya ambu minggat tabeline mah sing pasti mah ya Kang Budina ki menekaken nyusul je numpak motor Yayune ku numpak beca. Lah aja ya apa gagel konon aneh temen jadure apa aja ya. Kesurupan ku nu Jayu jor jare Kang Herune ki. Kesurupan jerunya iya aja kesurupan jagungku masa ya wong kesurupan jarera bayar je becane iya bayar masa ya wong kesurupan bayar beca aja lah ya wis lah jangan kayak kon ya akhirnya ki ya Yayune ki sewis sarapan ki balik mengumah Kang Budi maning je boncengan numpak motor nger. Nah sebaliknya kian Yayune karo Kang Budi Kang Heru ki ngomong ning mboke mak lagi bengi Yayu ku kesurupan ta prewen je ya Ru. Anu je ya mak anu ki Kang Yayu ki kesurupan ta prewen je ya mak. Apa sih Jaira ku ya mikir Yayu nira kesurupan. Ya soalnya mak kayang konon Yayu tangi turu ora eling ora sadar. Jare kan ngakune dheweke turune ning omahe Kang Budi. Waya eling-eling wis ana ning kameran kiyen jare Yayune. Nah jare mboke Kang Heru ya Ru jarane wong rumah tangga jara mungkin kabeh ki dibuka ning senajana emak mboke dewek ga ya kayane ki ya orang mungkin di beber-beberaken masalah rumah tangga bisa bae lagi bengi ki ya Fitri ki karo Budi memang beneran anak
ana masalah tukaran kah. Terus ya wis terus ku ya Fitrine dadi kayang konon, budine nyusul menekaken, terus ki ya budine ki bisa ngerayu Fitri, akhirnya ya kanggo nutupi rasa isin, esuk-esuk ya Fitri ku ya acting kayang konon, bisa bae kayang konon jor. Oh, lamun kesurupan ya bisa ya kayaknya ya sewuru SMA mah wong kesurupan ku ya wong kerasukan macan nyakaring galu wong jor budi apa iya aja ya mak mung bae aja mak lagi bengi rangkung rungu ya yuk nyinden aja mak ya bisa bae kun ya bagian sing actingnya Fitri kanggo nutupi acting esukien ke jor kanggo nyempurnakakenne tadi ki ya Fitrine ya lagi bengi nyinden ya kun mah ya wallahu alam jaru arane wong jor ora weruh ora apa ya bokatan kayang konon ya siapa sing weruh. Oh iya wis ya mah jare Kang Budine ki jare Kang Herune ki tadi lah mau dipikir-pikir mah ya apa sing diomongaken kenang emboke Kang Heru ki kayaknya ki ya mancing akal daripada Yu Fitri kesurupan terus numpak beca sebisa numpak beca ya mudun bayar ning tukang beca masa ya wong kesurupan bayar beca jora. Nah terus ki ya mengumah ya nyinden kesurupan ki kayaknya ki ya rada orang mancing akal sing luwih mancing akal ki sing luwih bisa diterima kenang pikirannya Kang Heru ya Yune ki memang tukaran karo Kang Budi terus balik mengumah tekang ngumah ki ya bisa dirayu kenang Kang Budi terus ya kanggo nutupi masalah kin ki bengi-bengi ki ya Yune ki nyinden sing ora ilok-ilok ki kayaknya magel konon ya wis lah dinakun ku ya aktivitas kayak biasa Kang Herune kerja apa segala macem ya terus ya balik mengumah kan masih singkat cerita bae sampai akhirnya ki bengi maning ki ya Kang Heru ki turu jaja. Nah lagi Kang Heru turu Kang Heru ki kaget gara-gara krungu anak suarane Yayune lagi nyinden pada persis kayak lagi wingi bengi nembang sinden kah Yayu ku lagi nembang Yayu kan yang ngomong Kang Budi apa Yayu balik menek maning jaya ngingok ke jam wis jam 12 caca waktu kuwenku jam 12 bengi apa Yayu ki balik menek maning reang ora ditangekaken wah berarti Yayu ki ana ning jero kameran ya Kang Budine metu sing jero kamerane dheweke ya langak longok ngingok ruang tengah ki langka sapa-sapa marani meng kamerane Yayune waya marani meng kamere Yayune ya suarane sinden kun kuwi tambah kenceng suarane Yayune lagi nembang ki tambah anteng tambah rosa jora sampai akhirnya ki ya Kang Heru ki persis ning ngarep kamerane Yayune lawange ki posisine ki ngileb diceluk jora kenang anune ki kenang Kang Heru ki yo Fitri ya meneng bae langkah sing semaur tapi masih nembang ya masih lanjutaken nembangnya kan nyindene ki dilanjutaken ang Budi langkah sing semaur ya diketok tok yo Fitri ya kin reang ya Heru ya masih nembang mung pegor semaur ya karena penasaran tak buka aja ya yo lawange ora semaur dibuka kenang Kang Heru jeglak ora disosi aja kreot lawange ki melongo peteng rubet ya glati cetakan lampu masih nembang ki anteng pisan suaranya Yayune nembang ki krungu pisan kah kayak wis ora ana penghalangnya maning mau kan masih kaling-alingan kenang lawang jora sewise lawangnya dibuka kan dadine langkah penghalangnya maning dadi ki suaranya ki tambah anteng waya lampu dicetak berat ning kono ku ya padang lenglang Yayune langka sapa-sapa ning kono ku suara sindene gak ilang ya plas ya apa gak ilang apa gak suara sindene langka nah ora suwe ki mboke ki metu sing jero kameran brak Ru, lagi apa Jeru? Mak mau reang krungu ana wong nyinden ning kene ning jero kameran kiyen kaya suarane Yu Fitri. Ru ajang wedeni semak ga Jeru ja wis pugu semak enggal bengi tangi kanggo met banyu wudu mengguri ja kono diwedeni kenang iragel konon semane mantakan nangekaken ira enggal bengi bagian kon nganter sema aja. Ya ora apa aja memang begar yang kusa iyane mau ya bapakne ki melu tangi. Ya jora ru je sakingan kagawa lagi wingi ira kan ngrungu Yayune ra nembang ya kayane mah ya kagawa-gawa je kungku ira ku ya kayak setengah sadar setengah ngimpi ya
Apa iya je pak wong semono jelas pisan nek mau ku ya reang sampai nginggeng ning lawang lamun yayu ki ya lagi nyinden ning kene ya wis lah ya bokat apa mbu apa ya wis ya temen tonton dipikiri je mikir sing sejen bae dikit engko sok iki gampang dibahas maning. Nah tas kayang kon kan wis pikirannya Kang Heru ki malah mengyayune je melange ki yayune ki nang apa-apa ka lah reang ki ya mikir Yu Fitri melange Yu Fitri ki ya nang apa mbu nang apa tadi pengen niliki Yu Fitri ya wis lah hari esuk bae jare Kang Heru neko dadi wis Kang Heru ki turu maning sampai akhirnya ki singkat cerita ki esuk ki Kang Heru ki ya sedurunge mangkat kerja ki mampir dikit mengumai Yu Fitri kaberan Kang Budine ki lagi dodok ning ngarep ka nginum kopi karo buka-buka HP ya monokaken jare Kang Budine Jeru kadi ngaren esuk jeput menekaken iya jaang jarep niliki Yu Fitri oh iku ning jero Yayun Nira tadi ya Kang Heru meng jero omah ya Yayune lagi ning guri lagi ngerjani ning dapur mbusi nyus buka kumbah tambah piring ta pokoke mah lagi ning bagian guri omah lah monokaken ketemu karo Yayune ku yuk jebut Heru je kadi ngaren sih esuk-esuk menekaken iya Jeru prewen sehat je yuk ya sehat emangnya Yayune nang apa sih Jora ya ora soalnya mah reang dua cerita aja yuk cerita apa Jeru lagi bengi yuk reang ki ya ngrungu ning kamarane Yayu ki ana sing nembang sing bener Jora iya nembangnya ki nyinden ka Jayu sira kok ajang wedeni Yayu jokone Yayune ya mantap kewedinan lamun nginep ning kono temenan Jayu ana suarane wong nyinden bokat terang mah Yayu ku balik maning dadi ku ya tak buka lawange peteng rubet ya tak cetek lampunya ku ya langkah sapa-sapa ya mulane ga Jeru lamun bengi ku lampunya jadi pateni kamarane Yayune ku ya diuripaken bae lampunya ki ambiran langkah jurige lamun ana jurige kone Yayu balik monokaken ya wedi je Yayune iya apa je Yayu iya je iya Yayune ora apa-apa Jayu iya ora apa-apa emangnya kita nang apa sih Jora ya ora reangnya kan pikiran Jayu bokatan Yayu ki nang apa-apa beli aja Yayu mau ora apa-apa ya wis lah harapan mangkat kerja ya orang ngopi dikit ya tak kena kopi teh tak apa beli tongtongan ya harapan mangkat kerja bereng mah gampang lah ngopi-ngopi mah ya ning kena kerja bae ya wis Jora jare Yayune ki dadi ki Kang Heru kan ya lunga harapan metu dau oleh pirang tindakan tak ya paling ana 5 tindakan lah Kang Heru ki mandeg gara-gara krungu Yayune ki nyinden maning jaja Yayune ki nembang nyinden ya mandeg dek krungu suarane Yayune nyinden kan langsung berinding kabeh jitok ya Kang Heru nyelinguk mengguri Yayune ki posisine ki lagi ngadeg tangannya ki ning ngarep weteng kayang kenen matanya ki ngelirik ndelengaken meng Kang Heru karo nyinden jaja ning kono ku lemes dengkule Kang Heru ki rasane ki merinding reang ki arep nubruk Yayu tarepan mlayu mengjaba arep nubruk Yayu ta mlayu mengjaba akhirnya ki Kang Heru ki milih kanggo mlayu mengjabanya wis lah kayangkan marang mlayu mengjaba bae nah mlayu mengjaba ketemu karo Kang Budi ru nang apa Jeru Yayu lagi nyinden ya Kang nyinden ya iya nah dadi ki ya monokaken waya diingok karo Kang Budi mah ya Yayune ki lagi bebasuh ning guri ki ora lagi ngapak-ngapakaken lagi aktivitas normal kah ya jare Yu Fitri nang apa aja Kang iki jare Heru je dheweke lagi nyinden lah Heru mah sinden-sinden bae lagi mabok sinden jagungku ya ora ya wis jate yuk reang arepan mangkat kerja iya lo sing mau kedik kira arepan mangkat kerja lo sing mana aja ora tadi ki miang ya cah Kang Heru nek miang mangkat kerja ning genah kerjaan ki ya cerita ning batur-bature lamun areang ki ya ngalami kayang kenen memang ning kono ku ana bature Kang Heru arane ki Dimas ki ya rada ngerti lah ning perkara-perkara sing gaib kayang kenen ki nah jare Dimas ya kemungkinannya ki akeh Jeru ora bisa langsung nebak ya Yunira ki kesurupan ya Yunira ki nang apa akeh kemungkinannya apa bae je Mas sing jare ya sing dirasa paling mendekati ki jare Ira ki nang apa ya Yunira yang kayang konon ya sing kemungkinan pertama aja ora ya Yunira ki ya memang kesurupan mung bae kesurupan kan ya sebabnya ki apa aja apakah ana sing ora seneng
lamona yayu nira ki ya nikah karo kakang ipare ira sing sakien. Nah sing ora seneng kien ya bisa gawe ya kiriman kayang konon ya. Kun sing ya paling parek terus siji maning ki ya mungkin ya mertuane yayu nira ya kayaknya ora seneng terus ya berbuat kayang kenen supaya nyingkiraken ya yayu nira aja ya kun ya ana maning kemungkinan maningnya ya ana maning ya temenan kakange ira ki kakang ipare ira ki ya nganak apa ngilmu muja ta prewen akhirnya ki ya yayu nira sing kena ya kun ya ana aja maning. Jadi ki akeh kemungkinannya ki jeru je reang ya ora bisa badak-badak kin ya tugasnya ira kanggo nyelidiki ke enak ki prewen mengkonon je reangnya prewen nyelidikinane ya mbu je. Nah kone lah mona ira wis weruh apa penyebabnya ya ngobrol maning karo reang masalah kiyen ki jare Dimas kugel konon mung bega Kang Herune kan ya orang ngerti je prewen cara nyelidikinane terus ya kayak ngapa ya prosesnya terus ya apa ki orang ngerti je. Jadi ki Kang Heru kan mung meneng bae. Nah aneh ki nggal bengi ki ya tambah sering Kang Heru ki ngerongokaken suarane yayune nyinden ning kameran kuwen mung bega waya lawange dibuka ning kameran kuwen ya kosong langka sapa-sapa aja cah. Jadi ki ya tambah sering emboke ya wis mulai ngrungu bapane ya pada beng ngrungu akhirnya ki ya karena tambah sering Kang Heru ki digawa kenang Dimas ketemu karo bapane Dimas. Nah ketemu karo bapane Dimas ki wong sing ngerti ka wong sing paham jare bapane Dimas kin ki sing kena ki dudu yayune ira jero je sing kena ku sapa je Pak sing kena ki ira kabeh sekeluarga ki ana sing nembak ya. Ana sing nembak iya ana sing gawe lah gampangane magel konon terus prewen je Pak ya wis engko tak rewangi je kenang bapak aja melang je. Oh ya wis syukurlah je Pak ari kayang konon mah. Nah terus kayang konon kan wis Kang Herune kan ya balik mengumah jare kan bapane Kang Dimas arep ngrewangi jora dienten-entene ki bapane Kang Dimas ki ora teka-teka mengumah ora dolan-dolan ya sedina rong dina telung dina sampai seminggu ki ora teka-teka ke bapane Kang Dimas mung bae ga suarane yayune nyinden ning jero kameran ki wis ilang ya cah bener-bener ilang ora teka maning ya orang ngerti wallahu alam apa sing sebenarnya terjadi apakah bener ya sing diomongna kenang bapane Kang Dimas terus ki yang rewanginane ki sing kadoan ora perlu monokaken ya mbo ora ngerti ora apa ya ceritanya gaya pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngerongokaken sampai tekang detik kian mudah-mudahan ceritanya bisa ngibur batur-batur kabeh semisale mangasep gawakna ceritane akeh kekurangannya kayak nyuwun pangapurane bae kun mah jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri assalamualaikum.